Ini wonten pertanyaan saking Mas Tony. Mas Tony. Mbah manten wage paing, wage kalih paing, apakah boleh menikah nih wage? Nah, lek sak temene minturut pakem iku pancen sok dadi wadanan le, tegese sok dipadha karo ya wong tuwa-tuwa. Wah, wong wage karo paing kok dijodhokne wong iku jenenge giying. Giying iku kan ora kepenak to le wong jenenge giying iki cara timbangan cara wong mikul ngono ora lama, ora timbang jumplang. Oh, giying iki cara wong mlaku ya penake sayek. Nah, ngono ku ibarate berat sebelah. Lah iku kalau mongso apa kok wong tuwa-tuwa lak iso mbok aja perkarane jarine iku ya sok rada angel golek pangita jiwa. Namung iku sak temene waler ning ora waler gede banget le. Nggih. Iku sing kenek di saranani utawa di wiradati. Iku lah carane wiradat yaiku dadi nalika akad nikah iku ya digoleki dadi manten iku ya sing ana kabeh loro-lorone ya ta. Terus buku sasi dina akad nikah itu kudu sing apik banget. Kejaba kuwi ana sarana utawa cara sing khusus kanggo supaya yaitu bisa nyuda babakan kesialan ning dina iku. Nggih. Lah sudane piye? Kaya upamane sing nindakke akad nikah dina iku kan wis ngerti. Lek iku giying sak temene ora kena. Mula siji ya kudu ora sepi ngati-ati nyambut gawe kudu gemi mastiti. Dadi iku kanggo nyuda. Mbok menawa iku ana sebab sing kurang becik mau. Ya mergo ngene le. Apa to kok giying ora kena? Iku ngibarate nerak kala. Ya to. Lah Bathara Kala iku kalahe karo Wisnu, karo Bathara Wisnu, mula ya terus Wisnu ngenekake wiradat utawa ngenekake cara-cara supaya kena kanggo nurah kala. Lah, lelakon kang kaya mangkono mau terus diturun karo para nenek moyang leluhur biyen. Nggih. Wis rono kanggo ngurang-ngurangi. Ngono. Tapi seumpama ngeten Pak Dewi seumpama wis mboten napa-napa wis nikah mawon ngoten. Niku nggih asine nggih saged-saged mawon iso wae namung ya iku nek mergo wong akad nikah iku kan penting banget ya. Mergo wong jeneng wong nikah iku kanggo selawase, mula ya iku mau kudu ditik benik sing jlimet. Kaya dina wuku ya bulan sing kanggo akad nikah. Iku lek nyasati. Iki Mas Puji matur nuwun dua mawar Pak De. Nggih, matur nuwun. Nggih. Niki Pak De kula tanglet gede. Iya. Nah niku wau kan wonten geying Pak De. Lek sing sae napa Pak De? Lek pasaran damel jejodohan. Misale sing paling sae. Sing apik iku sing runtut ya. Oh, nggih. Upamane pon karo wagi. Iku jenenge runtut. Nggih. Mergo dhisik pon karo wagi. Ya to. Utawa wagi karo kliwon utawa kliwon karo legi iku jenenge runtut.
Itu Nggih. nah itu sing apik ngono iku. Lek selain geyeng niku apa Dik? Wonten malih napa? Wonten? Oh, lek soal apa jenenge waler iku akeh le, akeh banget. Nggih. Malah sing waler gede-gede sing bener-bener ora kena diterak iku akeh banget. Nggih. Upamane kena diarani kupat sinigar. Nah, niki Pak De, niki kula potong niki monggo di-subscribe riyen untuk pembahasan selanjutnya mungkin dibahas wonten teng video lintun ya. Terus dirantas mawon. Untuk niki Pak De napa pembahasan tentang akad nikah napa hari-hari nikah sing istilahnya mboten sae napa mboten disaranake Sampai diterak lah. nggih. Terus ngoten mawon ya. Ditenggo mawon. Iya.